gratis ya, free gratis pokoknya lihat tinggal delok tok pokoknya membayar karcis tok bro. Parkir Kang, Parkirnya mau 5.000 tok. Orang delok rugi pol setahun. Gimana wis pirang sepeda motor, Mas? Satu sih luwe nang iki. Sumpah, sak mburi ke lapangan bek, Mas. Ayo, ngedispil ya, ngedispil. Oke, dari depan seperti ini, guys. Nanti ini full belakang sana, guys. Ayo Mas, aku dudono, nguri bek ora ayo. Ayo. Nggih. Iki full guys iki jarine trio. Deloken koyo ngene iki sing lagi pertama tak ini gini. Oh ngono Mas. Oke, baik. Oh, baik kalau guys. Ayo wis. Iki sing jek awan, dah nih angko bengi. To le. Biasane luwih rame sing awan. Oh, masuk ngono. Sama bare motor tok. Sekarang hitung tok. Nah. Oke, iki motor tok, iki kok kene bek engko. Bek mesti nih, gak mungkin gak bek. Iki motor. Tok. Iki urung seneng ngetan sing tanggo-tanggone dhewe. Iya. Iya nya gone sing wong-wongan tok. Oke, baik. Ya. Tapi ini sama Mbak Manohara parkirnya sudah diserahkan ke lingkungan, guys. Jadi yang ngurus orang RT, lingkungan RW, sama orang-orang lingkungan. ya, termasuk untuk penjual ini gratis ya, guys ya. untuk penjual gratis. Ya lah aku wis reo kan nek ben kan wis kuwi. Saiki ya kuwi nek dadi ya wis padha ae lah cuma nggone tok beda. Ya. Karena aku Yo Mas, melu aku ngetan ya Mas. mau Lo ayo. aku Delok. parkiran gak penak karo lingkungan. Yo. Oke, iki trio iki saiki ndapuk tukang parkir gini-gini. Ya ora apa-apa. Setahun pisan. Nah, iki Mbok Poyem. Pak Amin to, Mbok? Mboke bakul apa, Mbok? Bakul panganan rujak. Rujak kalian apa, Mbok? Ya apa kan lontong. Sepilen bakul-bakul itu. Nah, iki lho. Lah iya iki bakulane Mbok Poyem iki, guys. Setiap rumahnya nek nggone kabeh. Terus kirono. Iki sak merono ki bakul tok iki sini. Pripun, Mbok? Kita petis, kita petis. Wakale lah gawe. Oke. Payu kabeh ya. Mbakne payu kabeh. Amin, payu laris. Kita jalan ke timur ya. Ini pasti ada standnya tiap rumah. Hawanya panas.
kedatangan Abah Kirun, guys. Kilo. Nggih, matur suwun, sugeng rawuh. Kula aturi dumateng Abah Kirun sak keluarga. Monggo dipun pinarakaken anggenipun wedahan Abah. Ayo, Mak. Kenaan aku ya. Jadi cerewet-cerewet nih Mas. Mana Mas? Gelutan lo. Nonton ini. Penontonnya mabur gitu loh. Ya Allah Abah. Enak Abah pujian. Barik. Ning kono ya. Kalau enak Abah iki. Nek ora baris ora. Santri, khusus santri. Dar. Iya. Yo sangu anggap sangu guys apa ini? Nyuwun sewu perhatian. Ingkang saling
utawi amplop sangu gini khusus anak-anak berbaris yang rapi umur 5 tahun umur 5 tahun ke atas 5 tahun ke bawah khusus 5 tahun ke bawah seumurnya wis 12 tahun mau jantri apa ini sing umur 40 apa sing swidak durung lagi aja ngeladen antri boten jajan sing rapi boten perhatian boten jajan sing rapi malah boten dibagi. Aduh, abah ki enek acarane Cen. Sukses selalu. Kono aku yo ora Sudah, omong konten. Sudah, ayo sudah. kami jelas saking Patah Kagutan tempatipun penting Kelurahan Ember Kulon Kecamatan Ember Oleh pelaris guys hari ini guys. Ada sangu kok menarik. Cik nyapo kayak mbak Bisa nggawa wong sak menembani ta. sak elep direbok nih. Ora iso bayangne aku. Sak RT diusungi kabeh guys. Alhamdulillah dulure oke. Teko kabeh. Alhamdulillah. Rene sari ini kene. Kene terima tamu. Nah. Aja medhok nang dingku ah. Sugeng rawuh nek dene sak rombongan. Nyuwun sewu. Dirubung wangi. Ya begitulah. Nah, menika cucuke. Nyuwun sewu dumateng penonton harap diberi jalan. Kalau bonus harap diberi jalan. Kesane lenggah rumiyin. Monggo dipun bukaken jalanipun. Iya, ra rupa kudung kalau mbak.
iki Gus ngalamat turu jaba, kok bengi ngalamat tidur di luar. Lah arep piye meneh, Lek? Wis kok gampang kok, langsung tak kon hapus iki kok. Langsung tak tit ngilang iki kok. Tenan. Oke. Yo nganggo kenekan. Pengen Mbak Mendres karo kancane. Iya. Yo. Bikin dungo apa? Yo. Yo goyang. Asik. Yo. Iki barang live streamingnya di patah ini kok malah mbok bopong. Karepmu iki. Lah kok malah kesempatan